Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sederek sedanten. Dinten niki rencana kula ajeng damel sego kuning damel anak kula amargi dinten niki anak kula ulang tahun. Saderenge niku monggo bahan-bahane kita cepak kirim. Bahan utama damel sego kuning nggih niku beras. Cobi berasnya kula pendet riyen nggih. Ya Allah, berasnya kanton niki. Mboten saged damel sego kuning. Nderek pesen damel pemerintah Kabupaten Temanggung. Saya pedagang di CFD. Mugi-mugi CFD enggal buka supados para pedagang saged mandi malih, pawone saged ngebul malih. Cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.